Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy. Niku seneng lunga. Niku rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunai pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Tiru kono tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwali. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman, riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ngono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa? Yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa? Yasir. Ini rumono tenan. Ojo sampai kita itu ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa? Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata yang terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi ini gak ada tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi itu tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudoatal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nak ana wong kluyuran iku diamuk. Santri kok amben apa? Kluyuran. Nek kita agak kesempatan kluyuran paham ya. Kowe nek duwe dhuwit ya kluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale kluyuran ngono ae ora sak katut. Jadi kluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong keluyuran. Cara ora ana wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong kluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran. Itu pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan niku Syam rene ndare napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai sakniki wonten jenenge Kani satu Bakhira, ana sing maca Bukhara Kani satu napa? Bakhira. Sakniki dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik. Umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Pokoknya ulama dhisik ku senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget.
Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Bapak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolas. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal iki. Ibnu Abbas nak darani umur Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak keluar ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Dar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro Sapar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirannya melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kenanya muswida. Mustafa mau mikir, mesti sama matematika mesti mau mikir. Londa saya ini misalnya saat ini kan jam 9. Engkau nak jam rolas itu pirang jam kas mas? 4 atau 3? Mikir ya mas. Oh aku seru, angger wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mbek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Kelakuane wong zuhud ngono iki. Saiki 9 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 9 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Mergo hitungnya dene mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat dene. Wah aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama. Aku sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih. Kena ngitung ngaji jam 9 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 9, 11, 10, 11. Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun qamariyah. Asy-syamsu wal qamaru lan kula nu nangis tenan. Suwi tok ruyah wae hadise Nabi ruyah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Nah, iku anggere debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila gak ana nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale Kanjeng Nabi
Moro Madinah iku tanggal. Saiki dadi telus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 ya? 507 pinten. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas ya? 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik sapa? Bik saya kados. Bik saya 610. Berarti nak bik saya 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temeriku nak srengenge kok kulon pohonnya melok kok kulon nggak nyiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala hi madunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Abu Hurairah bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu. Ini anak jenengan. Mulane takok malih. Niki sinten? Ini kan anak kula. Sesuai mangkel sinten Abu Hurairah. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Abu Hurairah. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi iku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya mesti wambung. Barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa muleh. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna natengene tarik-tarik sampai kita keselipung Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tenggene Arifa Ilya, tenggene saat ini dari Israel Arifa Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya kira soleh-soleh itu rapat ngeluyur. Neng omah, tambah atau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kayak gedeng ya hasud. Wis setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu ana mlaku-mlaku ben fayang duru nak gak yasiru ya ora iso fayang duru. Lokam mlaku ben ana nazare, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i mau mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula pun cerita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel.
Nak aja manggon kamar kene ambek ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir lho iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar sakmono, regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya reso diobong tas itu jepuli berkitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono kuwatu repol dene tau darani wong ku apik sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini. Kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah. Seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad. Jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sido Kiri, lalah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Umar Hafid, ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub, ora ana tolak tisamsu, ora ana gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi jajan. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya. Tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret dil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4. Ya 4.13 atau 4 berapa? 17 nih. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan nembek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhirnya ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku barokah wong ngluyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku napa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi.
Wong Quraisy iku senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senani rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham nggih. Terus nek wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Ke wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit. Iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki sudah entek. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohna ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau misal 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep bae badhe pinten? 20 juta. Sebayangno kebodohan macam-macam 50%. Itu 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta. Lah iya barokah bek wa halallahu bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe 1 juta. Nah nggo bek halal iso badhe per bulan 40 juta. Bayangno kebodohan kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodohane sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodohan macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodohan tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae sik 40 kebodohan 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodohan. Masa bulan kelima cek kebodohan meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne itu ditakoki, kenapa anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash. Tahu dekne dagangan unta itu mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepinginnya apa? Cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ros sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500.
Pokoknya sementing cash dia mau resiko duit juga uang. Biasanya tak kebal wong minami. Jadi kayak kudur roh. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya ba iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok." Ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nang mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Cuman ngancam kayak mau riba dosa gede, iya macam dosa gede. Delok nih kitab An-Nasa'i Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir, innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek bathi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu bedane apa baik mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mesti maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ae. Lha iki sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nganti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang misalnya ke bantah pulau, tapi Gus Dagang sering dibodoni. Lo nak kemungkinan dibodoni, wong riba dibodoni kena. Wes utangi riba, wongnya melayu, wae biar jajan. Wes 1 juta mbok utang lo, janji 3 ibu gak jebule wongnya. Lah nak soal potensi dibodoni, bodoh ning riba ya potensi, ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoknya dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash.